kecekel diwah aku iya Kang. Kowe kok ora mlayu. Sikilku tak nggo mlayu kok angel. Aku ya ngono. Wah, iki nyandak buta kok kaya nyandak gedang tanpa duwe rasa abot. Wah, piye iki? Ora urung diduku mbawake dhewe kah? Mung kari atos-atosan ndas iki engko. Endi sing atos ndase ya kuwi sing urip. Wah, aduh ya. Aduh malah keneng padas gegerku. Aduh mati. Duku mbondas wingi. Wah! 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 Woi! Wah! Mundur sang Swatama. Kundanging prawadya para samya saweka. Umyung swaraning pendeberi. Kubar gurnang lawan Pok sur tambur miwang suling pepandhen dalu tek bandera muwah kakandha mawarna-warna pindha celatian Asrika Uryan Gerek handemaning kang jarang rek magala genti manite pamekaira risang Sudarsono dahat kendali rangah manjing manjing lak-laking kutha ngrek ngejelara kadya tok sumarambah mung yaksa temahan manaut yetno sang narapat mojo matur paman patih sewanci-wanci bidal mboten badhe ngujiwani paman syukur bagi sewu Swatama mara kowe ndisi ana dadi lacuk utawa langkung pucuk ya nggih dene sing ngestaken dawuh pangestu sing ati-ati Swatama enjing bidal gumuruh saking Astina negeri kung ingkang Palakaswa Prabu sananira lir surya wedalira saka ing jwalanidi
arsa madangi jagat tok mungop aneng satu saing ukir merbapak bangsa mirat kena soroting surya nampak megalan gunung sigra bidhah sang ya para Kurawa turut ing marga tansah mireng pepenget titenono wong citra mangsa langgeng
samya lumampah kumpul sajuru-juru watata tanah jaruk dan remet bareneh waca miwang bending ungkung swatama minangka cucu ing para wadyabala ing wata kaya mangkono sampun bidal sangya para Kurawa ing tata gelaran ngurmati marang bidaling Sang Haryasena ing mangkin namung kantun perhatian Werkudara ingkang tasikti ajemeneng wonten madyaning alun-alun wis dadi wataking Sang Sena yen tindak datana tinitih marang sekathing titian karamane hamung nalumpat wis ketingal cinacetaken kanang kampuh sinisetaken ponang sabuk Kiam mata aji Bandung Bandawasa ngungkap bener blabak pengantol-antol tindak ing Sang Werkudara kairing bareng pitung prakara suku tengen Mancat Siti sukiring kabalangaken hamung pitung jangka wis meh prateng Gunung Candramuka lah ing krata wau wis laju tindak ing Sang Bratasena katingal minggah Gunung Candramuka manjing jero wana Tribasara ririh ing reh gandrung-gandrung ngambah ukir sengkan-sengkan anu tebing kepiring lemah miring geger-meger grug-grug jurang rejeng parengger gancang sela ngepet maraga sumpit kapiyarsa berpara mangus wampa ngambrengeng kadya karuna ing kaswasih haning marga memalatu risang Gandhawaksat mojo nglawang nglanti ing pundi papaning kayugung susu ing angin bawane surya mangrang sang wayah ora mokal Sang Werkudara katon kumis ingkang riwih saengga warih ewa semanten tasih katon gebregut sang saya sengkut wigar kabaskaran nerjang nunjang kasandung suwuning gunung praksara kerbah ambelasah swara-swaraning dadat Irawati dadi geger sedaya burun kang subeng wana manjing ngono tantoleh ing bayaning marga saben sela den dungkiri hambuk bilih ngandhap wonten susuwing angin gandha kang winurusita ing mangke datan kadhe ingkang mapan ing madyaning wana Tribasara wonten yaksaka kalih ingkang sami lenggah sacelaking gawa Gandamedana bawanipun sami luwe milayan nesu polahe pindha Diratamata
wis lingsir wengi kawruyan pinanjir ing talang Ponangarpa Sarati neratas kawan panas ngrabasa ing tebaning Gunung Candramuka kiblat Pracima winastes Bengawan Gangga iring Duksina sinung gawa susu ing sarpa sisih lor tinepi Pagasuri nenggih paring ing Gunung Candramuka sak pendeleng ketingal gameng kayugung sinung simbar ngrembuyung rinubung ayat gantung ginanta pindha rambuting Yaksagara ing madyaning alas kebegan ingas rawe-rawe benguk rawe rinuket rungkuting ron kemaga ginubel glonggong lawan penjalin sinasapan glugut kang gegateli kemelap lintah kang subeng rawa bajul segara kekipul lendut opat kapit buntut tinggi pat bletoke mobrat mabrut pindha kalah lendut blekedobo gumuk-gumuk lengulengan dados sujunging satuwana swara kumruh sakawit sinasak landak kang lagi pacak mawarna-warna sakataing peksi cahya ingkang lagi sobo pating caruwit kapiarsa kaya tembanging wong lanang kang lagi golek kekasih nyata gawat jeneng wingit ing madaning wana Kantri Basara nadyan gawat ewa semantening mangki wonten yaksara kalih nama Ditya Kala Rukmaka dalah Rukmakala lenggah sila gilang saksalaing guwa Gandabadana ing mangke dadak narupa lebet dangu datan nedha teka mangkono wijining wicara Sang Rukmakala Wisaya Indriyaksa Sara Maruta pawana pana margana wong samira lan wayang Pancabayu wisian magulingan limo mengko kakang Rukmuka eneng apa Rukmakala tak sawang jroning 3 dina iki pola tamu ora pati padhang iki mikir apa to Kang? Rukmakala sing ora susah wae piye to Di? Awake dhewe iki urip pisan wae kok kinudrat dadi buta tur manggone ana tengah ngalas
Oh, perkara kuwi to. Iya. Nek cara aku ya tak pikir ning ya ora kok, Kang. Ya mung tak papanake sing sak mestine. Ngelingono yen titah mono mung sakdermo nglakoni kok, Kang. Sing tak gelani kuwi la wong urip pisan wae kok ya ora didadekke menungsa ya, Di. Apa nek wis dadi menungsa ki mesti becik? Ah, durung karuan, Kang, durung karuan. Buktine wis akeh. Ketoke wong-wong iki bagus-bagus, gagah-gagah, pinter-pinter. Ning jebul akeh sing udah dadi maling, coba. Pintere mung dienggo minteri bangsane dhewe. Tuladane ya kaya Kurawa kae, Kang. Mengkono iya. Ning kosok baline ora kurang sing wujude buta jebul jiwa karena karo Begawan Bagaspati mbiyen kae, Kang. Tak gagas-gagas pancen urip iki jebul angel ya, Di. Nek jane ya ora angel jane. Sing angel iki ra oleh doh ngendhaleni hawa nepsune dhewe-dhewe kuwi to, Kang. Tuladane kaya awake dhewe loro iki. Coba eling-elingen pikiren, Kang. Nalika awake dhewe sowan Pukulun Bathara Guru mbarengi wungon dina wiyosane. Awake dhewe sing sowan telat. Kowe njur mojo angin gedhe pamrih karepe nyengkakke lakune. Jebul anginmu mau malah nempuh Bathari Uruwasi sing lagi mbeksa ana tengahing pasamuan. Nganti agemane Uruwasi kesingsal. Satemah Uruwasi joget tanpa sandhangan alias nglegena. Coba para dewa do ndingkluk marga pekewuh. Lah kok aku karo kowe malah do ndomblong nonton ngematke. Awake dhewe ora krasa. Lah kok ngerti-ngerti terus dadi buta kaya ngene iki. Iki rak ya merga saka awake dhewe ora bisa ngendhaleni nafsu mau to, Kang. Mula iki dadi piwulang para titah karo para yoga-yoga kuwi. Sing surasane aja sok nonton joget wuda. Engko ndak dadi buta. Parapmakala piye? Sedian pangane piye, Di? Sedian pangan wis nipis, Kang. Nipis sing bondo sing ana ngasiki ya merga saka pokale awake dhewe iki kok, Kang. Lho. Lah kok pijer awake dhewe sing luput to, Di? Lah sing ora luput kuwi piye to, Kang? Coba. Wong awake dhewe dipercaya nunggu alas malah oleh ngumbabati kayu ora nganggo ukuran. Kok malah kowe dek ben ngajani wong-wong sing ning pinggire ngalas doh kon nyolongi kayu terus kowe sing saguh nadai. Lah tundane alase saya suwe dadi buta. Isih nganggo kobong pisan. Wah, wis gusis kok piye. Gumun kemeneh kuwi, Kang. Ing ngatasi alase rusak durung bisa pulih. Lah kok sing jeneng gajah karo gajah lan kewan sing gedhe-gedhe kok do gelut dhewe-dhewe iki kepiye? Macan gembong karo macan gembong doh kerah karepe dhewe-dhewe. Kok orang gagas nek kewan gedhe-gedhe doh kerah ngono kuwi. Ora burung sing cilaka ya kewan sing cilik-cilik sing ana ngisor ngene iki. Kaya to bangsane semut, jangkrik, gangsir, orong-orong doh katut ngaradan diles-iles merga pokale kewan gedhe-gedhe mau. Kok ya ora mikir ya gara-gara sing do kerah ra wis-wis mau nganti ngundhake regan apa-apa. Coba to. Wong kewan kok gagas regan. Sing gagas ya wonge kuwi. Ning ya tenan kok, Di. Nek wis doh ngono kae wis ora gagasan kewan cilik-cilik sing ana ngisor ki mangan apa ora wis ora digagas. Mbok ya do ndang eling sing padha kerah kae ya, Di.
Terus ayo padha bebarengan mikir ke alas sing rusak sing urung pulih iki ya Di. Kakyat ri sangkapi rangu rinangkul kinempit gambit do sanget naning pewono ya si tukang walang ati ya si tukang ngeno sing tias ya si tukang kudu garing Uruk Makala apa Kang setengah padha jagongan sisih wetan kae kok ana swara gumrubuk kayu-kayu padha rungkat watu-watu padha gumlundung ning aneh kok nggawa angin gandane arum Di wow lalang ya kaya menungso saja lagi bingung pikire Kang lah kok wit-witan dibedoli watu didongkir iki golek apa kae ayo dicedhaki Di sapa ngerti kae dadi cadhong pangan awake ayo tak derekke Kang Sikara cancut mergut ngembat watang ngaraposo mungsu sangkep jojo kong kantaran pausayati bengolena prating lampu sirna madyaning palugon bojleng-bojleng iblis laknat projek-jekan iki menungso apa jin iki Di lah iya to Kang nek menungso kok gedhe dhuwure kaya ngono ana mengko to kisanak kowe kuwi bangsane apa he kowe tambuh marang aku bangsane menungso lho menungso iya lalu menungso kok semono gedene iki terus padahe pangan bendinane berase pirang kilo iki mara gaging aku kowe iki wong saka ngendi sapa sing dadi jenengmu iya aku saka Kasatyan Unggul Pawenang Laladan Praja Ngamarta panenggak Pandhawa jenengku Bratasena ya Werkudara wah Bratasena ya Werkudara iya balik kowe buta ngendi dhangkem lan sapa percekamu aku sing pawreksa Alastri Basara kene jenengku Rukmuka aku adine jenengku Rukmakala kowe duwe karep apa dene wanuh-wani mbedholi kayu ndungkiri watu apa kowe pengarepe sing sok nyolongi kayu ngalas iki mulane aku mbedholi kayu ndungkiri watu sebab aku dikongkon guruku
Durna goleki kayugung susuhe angin. Goleki apa? Kayugung susuhe angin. Gandeng kowe ngaku sing pareksa ngalas iki. Aku njaluk tulung. Mara tudono ngendi papaning kayugung susuhe angin mau. Aku krungu jenenge kayu sing tok goleki ya lagi iki Bratasena. Kene ora ana kayugung susuhe angin sing ana kayugung rinika jalma. Nek ora kuwi ya sing ana ya kayu tangkur saka Madura kuwi obat marake kuat. Daliya wae Bratasena kowe dilarepke gurumu. Iya Werkudara kowe diapusi gurumu Durna Baliya wae. Ora ana guru nglarepke murid. Ora ana guru ngapusi murid. Sing ana guru minterke murid. Walah, pancen kuat adekat iki bocah iki. Mulai kuwi njaluk tulung tutur ngendi papaning kayugung susuhe angin mau. Oh iya. Yen pancen kowe kepengin ngerti nggone mapane ning nggon jero weteng kene iki. Metu ngendi oleh njupuk? Metu nggone sing lemet iki lho. Ya ta, lemet mlebu ngusus terus tekan weteng. Padha karo aku arep tok pangan. Iya. Manuta, kowe tak mongso. Iya. Nyo, aku panganen. Aku panganen. Lho. Gelem dipangan? Iya. Weh, gampangan bocah iki. Dipangan gelem iki, Di. Ning ati-ati lho, Kang angger gampang masuk angel lho, Kang. Ah, ora santata nganggo rikih winga-winga. Ya, kelakon tak mongso sing mangan aku sik apa kowe sik? Ya sing tuwek sik sing mangan sing enom bagiane keri. Oh iya. Kowe nyingkira kana. Tak pangane. Kowe dingengei apa? Ya nek kober aku ngengono pupune we, Kang. Wah, pupu kok mulus. Gedene kaya wah, entah enake kuwi. Wah, lakon tak biadok dina iki kuwi, Bratasena. Wah. Wong apa? Wah, ya tibane Bedhawa kelakon ajur tumpur awakmu. Adana Bedhawa iki.
Aduh biyung alah biang aduh biyung larane kaya ngene piye Kang enak Kang aduh mati aku kaya arep pecat nyawaku wah mangan kok karo kiprah senenge ngoloh-oloh kok ora kira-kira piye pupune jek ora Kang aduh mati aku mati tongenge ora pupune kanggo aku cerewet dhewe iki kalau cibutuh badoken dhewe wah metu krama inggile ana wong sambat ngaruwara kok takoni pupune jek apa ora jek utuh kalau utuh piye to ora ngrasake eneng pangan wani karo sing mangan kok ora gagas piye to nalare dheweke mapan aku terus nyokot kekat-kekot walote lan atos sing ngungkuli ril nganti untuku rompal loro tak tibani bedama ora dirasakake bareng gelem males waduh aku dipolo gantang sak kayange iki ing atase menungso karo sari malah ngungkuli buta aku didak-idak karo Werkudara aku dijotosi Bratasena aku diobat tabitke terus diuncalke iki mau lho dheke kuat nguncalke kowe ah piye to wah ampuh tenan Bratasena iki yen ngono ora sida kelakon mangan burung kelakon mangan di marak kowe ora nganggo teori piye ambak mung sak mangan ki nganggo teori ora mung waton mangap teorine piye cedhak isik wonge takoni jenenge sapa alamate ngendi dipangan gelem apa ora nek gelem sok kapan jam pira dikencani sik nek temu terus dilus-lus tangane disayang-sayang leno lagi dipangan ngono canggih iki nek omong kaya pinter-pinter dhewe mbok wis kana nek pancen kowe iki sugih teori ya ndang dipangan dhewe kana ngene wae Kang supaya enggak kelakon mangan aja maju ijen lah terus dikrubut loro wae krubut loro iya aku kowe maju bareng wis kok ngarep aku saka mburi tumandang bareng terus mergut mengko rak ndang lena menungso kae wah manut pakonmu Yayi wah
Waduh kecekel diwah aku iya Kang. Kowe kok ora mlayu. Sikilku tak nggo mlayu kok angel. Aku iya ngono. Wah, iki nyandak buta kok kaya nyandak gedang tanpa duwe rasa abot. Wah, piye iki? Ora urung diduku mbawake dhewe kah? Mung kari atos-atosan ndas iki kok. Endi sing atos ndase ya kuwi sing urip. Wah, aku Julana Bratasena. Aduh iya. Aduh iya. Lah kono terus weh. Mburi prai sik. Ngarep ben memet sik ya. Aduh iya. Aduh malah keneng padas gegerku. Aduh mati. Duku mbondas wiri. Wah. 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 Woi. Wah. Kulup Bratasena aja kaget ulun ing merpeki jeneng kita kelawan Kakang Bathara Bayu iki ya nggih. Kaki Indrapadini guruku Kaki Bayu. Ana parigawe apa dene padha teka ing pengarepanku iki? Iya ya nggih Werkudara. Ulun pirsani kok kaya wong bingung kuwi lagi ngupadi apa to nggih? Aku lagi goleki bangke buta loro kang lagi wae tak duku mbo iki mau. Nggih Bratasena. Leren nggonmu goleki wangke ning yaksa iki ya Kaki. Sumurupa buta loro iki mau kedadian saka jeneng ulun lawan Kakang Bathara Bayu kok kulup. Wah. Wangune kowe dadi dewa kurang kurup. Nyatane isih do nyampi dadi buta. Ora merga kuwi kok nggih. Ning ulun kelawan Kakang Bayu lagi nampa benduning ulun Bathara Guru. Kanjeng Rama Bathara Guru wis paring dawuh ingkang surasane ulun apa dene Kakang Bayu ora bakal bisa ruwat nirmalane lamun to durung ketemu karo Trah Witaradya. Nyatane kawujudan apa kang dadi sabaning prawu ulun ketitik jeneng kita Werkudara Trah Witaradya ingkang tetela bisa nyirnakake Sukerta ulun nganti bali wujud ulun dewa maneh ya nggih. Ingkang mangkono Bratasena minangka tandha tarima kasih ulun marang jeneng kita mara gagih iki tampanana ulun paringi bungah kawujud ali-ali jenenge sesupe Drewendra ya ali Buruhendra iki tampanana ya nggih. Dadi atur-atur miturut manut semarah mring Gusti dene sidhem yang utama Bathara Indra pringgir apa kang dadi dayaning kasiating ali-ali Drewendra iki mau Bathara Indra daya kasiate lamun sira nggo kita kula bakal adoh saka sekathahing bebaya. Nadyan to ratuning bebaya pisan ora bakal tumama marang jeneng kita kula Bratasena. Iya. Banget panarimaku paring saka ulun Bathara Indra. Muga-muga ali-ali iki mimbuh ana keslametaning uripku. Iya nggih Werkudara. Nggih Bratasena, Kaki Bayu guruku apa? Semono uga ulun uga bakal paring bungah marang jeneng kita kulup
kang wujude yaiku jemparing Bargawarastra. Pusaka iki biyen darbeke Rama Bargawa. Luwung ya nggih ana kanggo rewangi Gada Rujak Polo duwetmu Kulut Bratasena ya tak tampanane. Manguning jas mung winangun dening manungsa ing nala. Monggo sik kewa banget panari aku Rara Bayu. Aku wis diparingi jemparing Bargawarastra. Bratasena iya. Werkudara, sawise kita nampa bungah nggih. Mara kita baliya sabab kene ora ana kayugung susuwing angin. Cetha yen kita dilorepke dening Guru Mudurna kaki. Ora ana guru nglorepke murid. Sing ana guru minterke murid. Oh, iya to nggih. Yen pancen wis kenceng tekadmu nggonmu meguru marang Brawan Durna, mara kaki kita baliya kulub nyuwuna tuduh ingkang sak nyatane marang Guru Mudurna mungguh ing endi papaning kayugung kuwi mau Werkudara. Ora liwat aku njaluk pamit. Tumeli bali ngadhep marang Durna bapakku Punarendra. Ya hayu Niskala Werkudara.